Bentar lagi ada dokumen lama sekali. Pak, aku Dandan Gareng. Pak Kolik Almarhum Dandan Petruk, Pak Bagio Dandan Bagong. KBK, Goro-Goro KBK dengan Ki Dalang Ki Sunaryo Surabaya. Simak bentar lagi. Dunia bulbul, pokoknya tontonan. Ojo lali subscribe ya, ojo lali loncengnya, ojo lali like nya. Ben tambah semangat mendudah-dudah dokumen lawas. Dunia bulbul. Nganti jika tahu, coba saya ke aku kepingin. Ayo, terus aja. Kedamar mati mulia. Irungnya kenapa?
Derek nepangaken kepareng nggih Rama. Wong bocah sik ngemut permen mbok kongkon. Kolu ngertian permene. Wong sinden yo ngemuti permen. Mbok nurunge kuwi dicuwil. Anu permen sing dimut mung ndi pinjang nyuwara ndi? Mutane ndi? Kaya aku terus ning ngemut. Wong sing arep niki kuwi iki aku kok dadak aku kesambat. Eh sekarang ayo. Nuwun sewu pisan kas, Bu. Nek pisane irunge jan dirutu pitik. Rasane piye Kang Gareng? Alah ya dingin-dingin. Wes saiki Petro. Wes tak kok keri dhewe iki nom. Mula mboten ta, Mang? Kowe keri. Sing nom iki keri. Keri nom malah keri. Ah, engko nek nek penak kok kon aku ya. Aku yang milih nih. Siapa? Ya sing kok balang panggang ae nang pilih. Pancen seneng kamu sing tipis-tipis ngono kuwi ya. Kok ya ngerti ya Gong iki Gong. Ah, nuwun sewu. Ayo balang panggang kabeh. Ayo Nduk, Erawati. Erawati. Ayo ya selir. Gong. Aku nang kene. Aku terus nang jeding dulu kok ngantuk. Nyapa? Bayuh rasane. Ae curu-curu ngene. Lah. Wah, iki kowe arep nitih to le. Sapa pilihanmu? Kula milih parang ta Rama? Oh iya, lah. Wis tak milih. Kula milih jaler. Milih lanang pilihan. Sindian sakmono. Oh iya. Ayo ta, sapa? Sik. Kulo tak milih padha sragene terus sing kidul dhewe. Sapa? Mbak Suwiyanti. Oh. Iya rada sembok kuwi. Matur Rama. Napa kepareng Rama Mbak Suwiyanti kulo titik duit. Oh iya. Tak pangestoni to le. Nggih, pangestoni. Kowe arep titik duit Mbak Suwiyanti. Mbak Sum, wis siap titikmu? Ya ngene iki sok siap sok ora. Aku yang gue titit ora. Isa gae kok lagi mut iki. Wah, bagonge nganggo jam. Delok waktu to ya. Terane Pak Sek kok ngawur tok. Wis. Ayo. Ayo. Aku tak anu aja. Bagong tapi sopan santun iki penting. Nuwun sewu Mbak Sum. Ayo mangke mangke kula. Ya jalan. Nah, aja dianu to. Wadul ya dianu. Nggih. Nyuwun pangapunten. Iki lho Kang Gareng. Guyon-guyon ndagel-ndagel tapi nggih, Pak. Sopan santun iki penting. Nggih. Ya. Nggih, Pak peniti gamelan. Nyuwun pangapunten Mbak Sum napa? Sing njaluk iki sapa? Pak. Apa? Kula dianu iki lho. Sapa? Ala nuturke. Arek-arek ngono. Rene. Mi cucu. Jah. Nuwun sewu. Piye-piye? Nuwun sewu. Rama Semar kaya bar tuku wedhus anyar. Eling-eling ragil. Kuwi pesak nek Pak. Yen iki ora menehane. Iki yo mak kuwang. Endang, Mbak Sum. Mbak Sum. Dalem Mas Bagong. Suarane. Ala. Matur Rama kula dianu. Aku engko nek mulih. Matur Rama kula. Mak. Apa? Kula disauri. Iya. Mi. Piye ger rasane ger? Ya lumayan lah. Mi. Gere mi. Ger. Piye ger rasane ger? Pak e opo iki? Lho diparingi kok ya apa malah matur nuwun. Wong kan ngemut tak ngono gerange jare. Lho kok ora sedeng kok ya ngono. Ya nek sedenge sedeng tapi ya ngoso lah. Ya, Mbak Sum, kados pundi umpami dalem pengen niti duit? Wis jamu apa durung? Alah Mbak Sum iki lho.
bakso mi opo ibah. Wei ngapa kok sumpah? Bakso ki ngono. Wong genakene wis sampean aja nyek Mas Bagio. Mas Bagio iki ketok elek, yang penting rasanya, Bung. Kali rasane kaya kali rokok. Eh, kaya rekamu rokok dole. Ayo, nitipmu kaya apa? Yen pengin kula ngincipi bakso. Wis siap tenang. Ampun. Coba kaya apa titirmu? Dono, dono. Rayong ku to. Iki apa kok? Bar kono kan ya aku. Ini susu itu bakso. Bakso mi nang omah nuwun sewu lho Rama. Iya iya to, Le. Sambene karo bakulan semangka. Semangka. Semangkane Mbak Sum ke piye, Bang? Walah semangka tanpa biji. Kowe tau diwehi? Alah sikil beyak mi yo kowe tok wol. Piye? Lah tanpa biji. Rasane gak seger lho semangka Sragen, Kak. Oh. Semangka Sragen. Mangga. Ayo. Mangga Mbak Sum, Mbak Titi duit. Titi duit. Gak, kowe iki pancen ora siap aja ngisin isin akeh. Kula contonanipun, Rom. Yo. Kae delengen Kang Mas. Siap aku karo Mbak Sum. Ayo Mbak Sum. Ayo. Lho, nyeme. Delengen, monggo Mbak Sum. Siap. Yo. Aku bar nguntal kapsul aku. Ayo. Mengkrik, mengkrik. Monggo Mbak Sum. Kowe bar ngombe Samsul. Monggo kula untal. Kakak. Sing ngombok. Siap le, gagal le. Sing gagal le. Sikile diangkat siji le. Lah kuwi apa ceblok yen pangapunten. Katake suwek. Titit, monggo Kak Sum. Titit duwi. Piye tak? Piye tak dong? Metok dalang liya. Lha kok iso melok dispendal liya. Sejajak nyenen nyambut gawe mbok ngelingi ya ta koyo ngelingi to Mas lho saya kajenge dipun ngelingi to senen ro monggo pancot telu wae koyo sing apik nek kudu jenggleng aku jenggleng Mas Bade mau dijenggleng koyo ngelingi anakmu sekolah nang desamu sing nyaman sapa ya Pak Yo iki ya Pak Yo gak i gak kompak ta Pak delokan 500 ke lho 5000 ke lho walah aku nyaur utang Pak E Bagio ki deloken anake papat seragam kabeh. Nah. Ora gawe klambi. Lah. Terus ini ya enak. Pake kok wis semerap to. Ya ngerti wae wong sliramu anak gua. Nuwun sewu monggo Mbak Jun terus dipun terusake Rama. Terus aja terus. Ayo terus. Damar mati mulia. Pak, kula digudal gadul, Pak. Kene. Mimi. Untung Bapak siap Mimi. Maka terus. Di kota Surabaya.
Gayeng ora. Dung gayeng. Iki sing mundhut akeh banget ning ora perlu diwaca siji-siji. Wis enak tenan iki. Jane wayang seneng atine dasar Pak Naryo iku dalange izin-izin jamat. Petuk arek wedok ayu rupane bareng dicawil kleru mbok dene. Izin-izin jamat. Aku ora ketinggalan mlaku-mlaku neng petengan betuk perawan. Terus kate areke klambine abang manggone ana petengan tak ranggul leru Pak Bayan. Oke. Malah diperintah. Iye. Pamundhut salajengipun nggih menika nyuwun kuda lumping. Wah. Nyuwun barunganipun Mas Bagong. Kuda lumping Rama. Nggih. Siap kalah. Nah, kudu jaran kok. Aku juga ana jaranan sing wedok. Lho. Jaranan apa ya ana wedok lanange to, Gong? Kan ya sing enek sekarang sing numpaki no. Lah, lah. Kok ya Rama apik menenan. Nggih. Ayo. Kuda lumping dados Mas Narto. Sing lanang sing ndi, sing wedok sing ndi. Jaman saiki ya ngawur tok. Hei,
langsung waras. Jadi ora oleh aku ngene-ngene iki ora oleh aku. Sing ora oleh sapa? Mbok. Wong kon ijen ngono kae. Anu Rama. Nggih, nggih. Sak samunipun kuda luping kula menika namung badhe pradul dumateng Rama Semar. Wadul apa-apa, nggih. Babakan niki Bagong niki Rama. Bagong adikmu eneng apa siragil? Kamangka masalah pajak kendaraan sponsor menika kedah to Rama. Masyarakat iku aja mung nuntut hae wae ning kewajiban. Lah nggih. Iki lho. Lah ke motormu ra mok tau mok pajak iki karepmu piye? Iku motor ya ora tak pajekne. Sebab apa? Lah kutu-kutu dhewe. Pemora tak pajekne nyapa wong ya ora njaluk bantuan sapa. Televisi piye kowe? Televisi kula mboten tau nyetel di PRI ya. Lho. Lah sing mbok setel apa kene ning omahmu kek? Mbok nyetel nggih liyane TVRI. Ning kuwi pajak TV kuwi penting ya, tetep iuran TV kuwi TV samubara kedah dipun bayar. Iya, supaya siarane bisa bagus kuwi televisi Indonesia kudu mbok dukung ngono kok. Kok iso aku kongkon bayar pajak TV apa pemerintah nukokne TV aku? Ngeten iki lho Rama. Pripun ya? Jago ngeyel kowe kok gong menyang kok. Kok kuwi nek ku dodol-dodol gabah nek ku nuku. Ya bener pemerintah ora nukokno kowe TV, ning pemerintah ngewe gambar karo kowe gambar ning TV iki sapa sing gawe coba? Ngono. Sepeda motor ya ngono najan aku dhek-dhekmu dhewe, ning ya kudu mbok pajeki. Lho gelem numpak ya kudu bayar. Alah ngatane aku tau numpaki ra bayar ya ora apa-apa. Ngoten iku ra ngerti piro mongoten. Iki omongan apa kaya ngono kuwi ya? Katanya pajak itu dari rakyat ke rakyat. Bener. Dari rakyat untuk rakyat. Iya, dari rakyat untuk rakyat. Iya, bener. Aku ki rakyat nyatane ya ora tau oleh bagian. Wow. Kowe iki ora ngerti. Anake wong jengglong dipo kowe iki? Nyuwun pirsa Rama, nggih pripun Rama niku? Pajak saka rakyat balik nyang rakyat wujude ora didum dhuwit kaya karepe kakrokahmu kuwi. Nanging balik wujud proyek kaya dalan-dalan, puskesmas, sekolahan liyo-liyane kabeh kanggo kemaslahatan rakyat. Klebune anakmu gudiken kowe loro kabeh kabeh iki ya diobati ning kene puskesmas. Dados dibaleke wujud pembangunan. Iya. Kados to dalan alus. Iya. Pembangunan subsidi sembarang iso. Iya. Kuwi syukur ana kanggitmu njaluk preset dhek kok pajek iki kowe kepala dispendal no piye? Menawa nek kebagian. Saiki aku arep takon. Kowe bocah telu jare kowe ngaku seniman. Nggih. Iki kanggo Mahardiyo Hari Kesaktian Pancasila. Hari Abri lan hari ambal warsane Dinas Pendapatan Pingtrumun. Apa sing arep mbok sumbangne aku kepengin roh aku. Waduh. Pak tantinge pantes apa ora jajal? Kabisanmu aku pengin roh aku. Wah nggih, nuwun sewu Rama. Iya. Klungsu-klungsu nderek udu. Iya. Kula badhe ngaturaken sugeng ambal warsa lewat napa niku guritan Jawa. Lho, apik banget kene. Coba. Coba. Iya, di guritan ya guritan iki jarane meteng. Ya kok ya tak tumpaki wae. Jaran dikempit ta. Jaranan kok ya iso. Ngawur ae. Dispendaku. Oleh tambahan. Walah. Dikeploki ngono kuwi engko ya oleh jalu tambahan 5000. Wah, langganan ngono kok ya. Biasa ya ngene. Layak tahun ini ra ditimbali jebul wayangan biasanya nek awan kae dispendaku mugi Gusti nedakno nugraha ingkang agung dumateng dispendaku tigang dosa gangsal tahun dispendaku jaya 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 sepanjang masa jaya jaya anjayeng bawono oh dispendaku sakise Kang Gareng sadurunge Kang Petro rungokno ke bakul jamu banteri kaya ngono kuwi. Apa ora wani di stop ae kae dhisik. Timbang ganggu. Ya engko, engko sing kira-kirane dhewe piye kono. Oh iki ya urusane engko. Bagiane bapak kok. Ya masak kono dispendaku. Lah terus menawi panjenengan ngrasakaken lara boyok. Wah, iya to Le. Kae njaluk tulung satpam kon nglirih ne kae. Aku ora sepiro lah dalang suluk bumi gonjang kanjeng lah kok kono obat panu obat kurap ngono kae ya malah ra karo-karuan. Ha nggih nyuwun tulung. Sak mangke Mas Kolit gegayutan hari Abri. Iya.
Abriku. Alah banter kene kene. Mbak kae opo to le kae? Abriku. Ngono. Abriku. Pokoke wareke rusak. Engkau adalah pakar dari negara. Jiwa ragamu untuk Ibu Pertiwi yang tercinta. Dirgayu Abriku yang ke-52. Terima kasih. Wah, hebat, hebat, hebat. Nah, saiki Ragil. Ragil. Judulipun Pahlawan Romo. Oh, wah, apik banget kuwi. Wah, nulat lekasing para pahlawan ning ning kutha Surabaya. Apik banget. Nggih, nuwun sewu Romo. Oh iya iya, mineh apa piye? Boten. Ora. Sampun aku warek. Menawi saged sajen kawurut. Adik rogo saking ajeng kok nggih boten sopan. Sajen ku. Lah, piye ta? Kok sajen? Lah kok panganan bae. Judule mau lho apa? Aku ki latah bar omong apa sing tak omongne ya lawanku. Lah kok lawanku. Pahlawanku. Nyun pamangkuten lho Rama. Nduk, Pak Im niki. Ya ya ora apa-apa, ora apa-apa. Moga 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 moga. Oh, tenan dah. Lah mung mau Rama. Nyun sewu Rama. Apa apa apa. Lah terus kowe piye? Nyun sewu lho, Gong. Nek Rama, nek Rama mesti wis ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Piur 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 ater sawakmu. Pokok lah, pokoke Bagong Gareng Petruk iki meh entek no. Ayo. Ibu terus piye sikape? Ayo. Sikape piye? Ibu, ibu terus piye? Terus piye? Sasmitane. Sasmitane piye? Nggih. Awakmu pirsa? Banger Bagong Gareng Petruk arep mlebu no ning ngene. Apa yo? Delek iki tasku iki, Dik. Eh, soalnya wes nendung wes. Nur saya ular apa? Nur saya ular apa? Apa kamu? Nur saya ular kamp. Nur saya ular kamp. Oh iya iya. Pahlawanku. Oh iya iya iya. Wagu. Iringan ole, iringan ole. Kau relakan jiwa dan ragamu demi bumi Pertiwi ini. Alah anak sapa iki gerine kaya ngene iki. Iki mang pas ditinggal karo sing ngomong. Aku akan meneruskan cita-citamu. Hai pahlawan. Wah, PK Pertiwi iki. Sampai darah penghabisan, aku akan mewarisi jiwa-jiwamu. Hai pahlawan. Apik tenan to. Sekian. Lah. Tek kok gak penak ngono to lho. Apalane entek. Piye? Ya. Heeh. Wis iki nari. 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 Ayo. Mari bersama trio. Ngersakaken tari to, Mas? Iya, trio. Nuwun sewu. Bisa nari ora? Aku ora iso blas kok. Bisa nari? Bisa nari ora? Iso. Ora iso. Kok ora iso nari piye? Gerakane kuwi sing gak apal. Ketutne, ketutne. Ketutne, ketutne. Kowe mburi dhewe. Nuwun sewu. Ana joget jeneng apa? Kene, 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 kene. Heeh. Dangdut ae kuwi nomor 2 ta, Truk? Heeh. Kuwi nomor 3 kono. Heeh. Sing apik. Heeh, yo. Nah, ditatose. Tangane. Mendek sik. Dhuwur. Nuwun sewu lho, Rama. Iya. Mendek neh. Dhuwur neh lah. Lawane mengene lho ya penak. Ya apa? Ini boleh ndarai banyol. Oh, ndarai banyol. Tapi banyol apa ora? Ini wong loro kan wong telu nimbo kabeh. Lah ngene iki lek nimbo ngene iki entuk pira, Kang? Mergo ya sumur iki bodho mati lho sumur iki. Lek kok ora sing ati-ati, lek ndano pasti ya sing ati nang ngati banyu. Lho. Lah kok iso? Lho. Netes. Lho, monggo. Rono kuwi lho kok dadak jokmu rono ayo ing wayah esuk jagone kulo rame swarane ayo Mbak sini. Hey.
gak iya. Luwes tenan anak kuwi. Liane sing apik. Parian liane iso. Heeh. Preng kuning mangklung neng kali. Sapa wonge Mas ra kudu ngetok lencir kuning Mas kok merahati. Sapa wonge Mas sing ra kudu melok. Lho, preng kuning Mas mangklung neng kali. Wong sayange Mas kok iya bengkong. Ayu kuning Mas lur merahati. Nek wong wasne mesti domblong. Nah, preng kuning Mas apa klungnya kali yo digo pager terus dicet putih.
ngaji. Aboten iso jak parian Romo. Dijak parian kok terus mampet koyo ngono iki kepiye. Jak parian terus malah ora karu-karuan. Lah malah api aku lho. Lagi apa mangkung nyakali mbok ketok lho apa mbok babak wong pring ae. Lah nek aku tak ketok malah tak manfaate tak ki pager. Ning ora koyo ngono ya nyuk. Iya crot. Lah kok iso crot? Munyuke sirahe montrot. Jenenge parian kok dadak diyak ya. Oh, pring kuning mangklung nang kali, dhewe pager dicat putih. Nah, iki ana teruse. Ayu kuning merahati, bareng wis kelenger ora iso mulih lho. Alah, aku wis ora ngono kok. Ana matur Rama nang arep. Ayo. Awakmu sing ngaturke kuwi. Iya, Gen. Diko lho. Matamu biyane kene lho. Tak wani. Rama nang kono kok. Yang tangan bener Romo. Iya. Alah ngesakti Romo, walah. Romo ini wangi dekem. Malah Romo, boke ngesakan kan berbagong kayak mata. Ora usah anu kula ngadani. Aja nangis to, aku ki ora kuat. Aku aja nangis. Ora kuat. Setane Romo bareng ya gembek iki. Gembek. Gampang ngerongso gampang ngerenyuh nyamang kiri-kiri ya gampang ngerenyuh lah Romo nyamang apa dhewe ra ngerenyuh kowe bedikasan yang ngarep undang ayo nyusul daramu pamit toh kowe jaluk o ngapuro nyun sewu Romo kowe arepe kaya ngono ayo laku dodok nek sowan ning wong tuwa ki laku dodok kaya dina riyaya ya dodok iki krana kuwat jare dodok ki lho ora trap sila tangan nuwun sewu mbak salaman nak pun beda to oh iya beda nek wong Solo ki salaman sik lagi diambung heeh nek wong Sunda diambung sik lagi salaman oh iya awakmu pamane wong Sunda ya Sunda tak seksenane diambung sik nek wong Sunda lagi salaman nek wong Solo salaman sik lagi diambung wong Sunda pedo wong Solo ha aku ra gak pedo gak pedo iya awakmu karo aku koyo sing nang kitiran lho ini popoh tau lah persis kitiran etek-etek kan kayak timbangan saya gak tau dikirno nyatko ngedan Romo iya gak keparngo kang putra nolo gareng nyun pamit mo iya tak paringi pangestu kue mugo selamat to kulo ngamung anggedung lo Romo iya dispendal bapak-bapak abri soho Pancasila tetepo sakti tetepo dados pusakaning bong amin ya robbal alamin yo kaya ngono lekesing bocah nom yo nger kepareng Romo yo tak panges to niku iki kowe jan kaya asli muru iya asline gareng pancen Romo Bagong loh Romo ne Romo Semar iya nger anakku Petruk keparengo kula nyuwun pamit Romo. Kowe kok panunen lho sik. Kowe iki kok panunen lho. Walah mbok koyo aku ini kene kadhar. Keparengo kula nyuwun pamit mbok menawi wonten klentak-klen tuku angin kula matur. Iya nggih. Pangasami. Wis gedhe pangapuraku. Muga-muga kowe lestari widodo nggonmu momong anak bojomu ya. Nggih, Mas. Iya, dadi bapak sing apik, dadi bojo sing becik ya. Nggih, Mas. Iya. Dong ale. Ya tak dampingi. Wismu iki gak iso melas. Kocap kacarito nalika samono. Yo ngene lho. Lain kono to wau. Wonten kene. Sinten to? Aku iki arep dalang kok lah kok wis. Oh alah gak kula nyuwun pamit e. Tenang, kanca-kanca tenang. Piye nger. Nyuwun pangapunten Rama mangke amplopipun jios nyuwun ibu mangke. Lho. Tadi sing mbok takokne perkara kuwi to, Le. Injih. Oh. Ya wis nyuwuna ibumu kae. Injih. Nyuwun pangapunten. Iya. Saiki kowe lan anak. Lho. Amniko kanca-kanca sampun dledek rumiyin. Panu kulo dledek medal. Ayo, tole nyusul bendaramu, ayo.